Wong lanang ra iso nyukupi kebutuhan, kaya seteng wae mangane njaluk enak, aku kok ngrasakno kok gumun ngene iki terus kepiye aku iki. Omah-omah kok mengkene labuse iki. Wong kok kaya anane mok sakmono tok wae. Ora ana tambahe. Janoke kopi, Bu. Wedang apa? Kowe kudu dhuwit ora? Duwe ora bodho kalau wedang-wedangan. Aku ngene iki lho wis gregeten perkara mikirno kebutuhan. Ayu men to, Mbak. Delogok jarane. Sarungmu iku lho, tak lelek kene-kene gelem ora? Moh yah-yah nek dilelekne. Adem. Dilelep iki gelem ora? Nek dilelepne nggon liyane gelem aku. Mbak. Jare sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dangko lah, jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumu. Yo nek tenso plastik iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tenso plas. Tata tertib mencintai bojone wong. 1. Dilarang cemburu pas karo bojone. 2. Dilarang chatting duluan. 3. Dilarang marah-marah jika telat ngasih kabar. 4. Kudu manut, gak oleh rewel, harus nurut. 5. Kalau mau ketemuan harus atur jadwal dulu dengan matang agar tidak konangan. 6. Saling menjaga privasi. 7. Harus kuat menahan rindu, nafsu, dan cemburu. Jadi ada tata tertibnya ya teman-teman, supaya Anda tenang. Karena mencintai dan menyayangi bojone wong itu manusiawi. Yang tidak boleh itu merampas dan mengambil bojone wong atau mengambil alih hak milik orang lain. Ngono, you understand? Dek, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapo ora gelem. Alah-alah Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Penting aku butuh Pajero. Mangsaku wong siji iki kok sing diomong kok gur Pajero itu. Pajero, kon di Pajero, Bro. Nak terima Pajero aku duwe loro iki lho. Ya, ngerti. Lho. Pajeroku loro ijo karo biru. Pajero panas njoba jero. Sampeyan di Pajero ndang maro nang omahku nglamar aku. Wegah men ning omahmu. Enak ning omah ngopi. Kurang gawean. Mbak, sampean nyapo nguyuh kok ndodok. Sedurunge tak jawab sama tak tekoni dhisik. Lah wong kene teko rung dijawab kok teko genteni piye karepe jan. Sama dhewe iki lek nguyuh ki nyapa kok dadak karo gedek-gedek karo kejer-kejer ngono karo mbok selentik bareng nyapa. Nyapa jelas nyapa. Kuwi ngono ben kaget. Nek kaget kan ndang metu. Wong ngutang 500 lumayan, 500.000 lah kok balekne lho kon balekne setengah juta sapa wong gelem. Kok eramen. Utang kuwi mek 500.000 nggone tanggoku. Lah kok bengi-bengi mara omonge aku kok nyaur setengah juta iki. Tanggomu apa ya ngono kuwi? Kok ngumon aku, ketun aku ngene iki wis ra kabeh aku utang neh. Utang 500 kok balekne setengah juta. Eram aku ben dosa kono. Hati-hati ya Pade. Sekarang lagi musimnya nyaman dengan istri orang. Nggak percaya aku.
Contohnya siapa? Itu yang lagi nonton. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to, getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sida adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki 4 dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleang ki lho. Gak enek gisine. Anja. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane kuwi nek beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. So Jawa awakmu. Selamat malam Bapak-bapak, ibu-ibu dan hadirin sekalian. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu lan sedherek-sedaya. Malam hari ini adalah malam yang sangat berbahagia sekali. Dalu menika dalu ingkang sangat ngremenaken. Apa sebabnya saya mengatakan malam yang berbahagia? Karena pada kesempatan yang berbahagia ini telah dilaksanakan, yaitu pertama syukuran dari Bapak Kepala Desa Sumberlawang dan hitanan dari Mas Kukuh Haryanto dan dan Haryanto, Bayu Pramono dan sebagainya. Untuk itu kepada bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian. Apa? Dawane. Kowe apa ra iso? Ilang plas. Matur wis rasah di ngonokne. Sabar. Maju. Kok wong jare sing kalem ayo. Ayo. Kamu sing kalem-kalem ae rasah. Dadi sing tenang, dadi Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake.
Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Lho tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Des, jarene Pandu apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas. Incengen Mas. Ento. Kok ya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Jan, isuk-isuk ngomong nih apem. Pandu itu. Garai wareg. Lah aku urung mangan apemu garai wareg. Ndelok tok ya ora wareg kon, Des. Heh? Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran nih gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan beda, Des. Penting kena dileboni ya dadak. Mbak apemmu tembem. Nek sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya mbuh mangkane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Apa bedanya kopi sama susu? Kalau kopi warnanya hitam semua, kalau susu putih semua. Salah. Terus yang betul apa? Kalau kopi warnanya hitam semua, tapi kalau susu hitamnya di pucuk saja. Wong wedok kuwi ya sak ruwe mripate diomong, sak krungune kupinge ya di bawa lho bawa nanggone wong sing duwe gawe mantu misale disuguh apa nang meja lak diwaca kabeh. Mripate ketok roti ya diomongno, roti jamur suguhna tamu. Sebelah ana onde-onde didemak, onde-onde kok atos sing iki disawatno kiri bongko kirike. Sebelah ana gedang ya diomong, gedang kempir-kempir. Engko dikeki teh, diombe sak seruputan, ya diomong sik seruput. Teh kok gak ngalor, gak ngedol. Mangane soto, sik sak sendokan, lep ngono. Soto rasane kaya uyuh jaran. Aku ki dicintai dengan hebat. Tapi ya kuwi renek rasane. Lah piye wong ora gelem ditumpaki. Lah ngene iki lho. Nyapa? Ngene iki lho matane asu jan picek matane. Glogok jaran dipisui aku. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang jaman saiki anjen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar dadi wong wedoke sabar-sabar. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsam. Sabar-sabar. Wong lanang jaman saiki ki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki ki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Kok lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dipisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Ku matane gacek kane asu. Lho, kok jaran. Anja. Man Robuka. Man Sutarman. Kene Man Robuka kuno malah Man Sutarman. Kalau mau mbrek wedi ngerti gede. Sekirono Hasanan.
rasa turu lho, Tis. Lah kuwi undang kowe ki mae mergo rasa turu. Pitu wae ke? Masya Allah. Antun lufa. Hasanan. Hasanan ki apa to, Man? Bahasa Arabe oke baik. Yo wis, Tis tak wiwitane, Tis. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente. Tapi aku tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwek no alot. Mbak, jadi sampane ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dangko lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tenso plastik iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tenso plas. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing nyeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing nyeruduk. Isik jaman-jamane sak nang nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Lek ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tumbas sih lho? Aku masuk pengene kaya apa ya moh tumbas. Tapi nek diwehi yo gedeng. Jam-jamane kowe sak gelem nyeruduk lho, Cok. Kok suruh rumah saku kok gagak jaran men kowe iki. Kapan wi aku lho ora tau tumbas. Kowe nyapa ngurusi wong kabeh ora iki. Pengen ngeruh. Kok ben ngono lho. Kok suruh rumah saku ngene sing gawe kok iso. Ya sapa ngerti aku dikon gawe. Ini parah. Namanya siapa, Mbak? Indah, Bang. Perawan kah, rondo? Ya jelas janda lah, Bang. Kalau pacar punya apa enggak? Punya dong, di like 1, di IG 1, di Facebook juga ada 1. Pacaran kok neng Facebook, Mbak? Kapan metenge? Mbak, Dalam hubungannya sampean piye? Situ lanjut ora? ora. Lah nyapa, Mbak? Wong kono ora setuju aku. Sampean kan ayu, nyapa ora setuju? Aku rondo. Lae ngesakne. Sakne. Rasa loro ati, Mbak. Karo aku rondo malah gauri.